Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a rusdah, la khawla wa la quwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, para kiai, ibu nyai, para gus, para ustad, ustadzah, sedaya sedulur jamaah pengaosan kitab Al-Hikam ingkang dirahmati kalian Allah. Mugi-mugi kula panjenengan tansah pikantuk ridho pangapura, pitutur pitulung keselamatan, kesehatan, awake bergas seger waras, akeh duit, akeh beras, masalah urusan beres tuntas, utang-utangnya lunas dan bahagia tanpa batas. Amin ya rabbal alamin. Komplit wis. Alhamdulillah, mugi-mugi kula panjenengan tansah pikantuk rahmat pitulung ridho dinten menika, saat menika ditakdirake kalian Allah saged mutolaah kitab Al-Hikam, insyaallah istiqomah. Sak menika pasal 107. Janganlah kita berburuk sangka kepada Allah ketika mendapatkan musibah atau cobaan. Piye carane? Mugi-mugi napa ingkang kula aturaken tansah diiringi hidayah pitulungipun Allah, dadosake gampang anggenipun paham, saged nglampahi, dados sing barokah manfaat dunya akhirat. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Man dhanna infika lutfihi an qudratihi fadzalika likusuri nadri. Man utawi sapa-sapa wae sapa dhanna iku nyono sapa man infika lutfihi ing kapecate sifat welase Allah an kudrati saking ketetepane Allah, kasih sayang Allah lepas dari takdir ketetapannya. Rahman Rahim Allah itu permanen, bro. Siji Rahman Rahim ini menungso dokseren musim-musiman, wayah-wayahan, pas enak atine, lega atine ya nraktir ngejak ngopi koncone, pas sumpek ya gak. Ngono gak piye-piye kadang mentolo mbek koncone. Ayo ngopi ya, engko tak bayar ono. Ngono. Lah nek ana wong kok mikir ngono, mikir kasih sayang Allah itu lepas dari qadarnya, fadzalika mengkon mengkonon wong sing nyono likusuri nadri iku krana cupete pemikirane man, cupete angen-angene man.
pikirane ra teko goblok iku kon sekolahane lan nek ngaji ku diperhatekno aja ngantuk ae baru kayak ngaji ngantuk ngono ku diulang ya hayya qayyum diwaca yo kayuku yo kayumu Bismillahirrahmanirrahim mergo ngantuk semelah ya Allah cara diartekno sing rada keren iki ngene barang siapa yang mengira lepasnya kasih sayang Allah dari ketetapan qadarnya maka yang demikian ini adalah karena kegoblokannya karena kedangkalan pemikirannya ngono gak tenanan yang ngaji dangkalnya penglihatan seorang terhadap halusnya kasih sayang Allah memahami ketetapan kodok takdirnya Allah ini karena kelemahan keyakinan saya ulang lagi kelemahan keyakinan dan minimnya husnudzon kepada Allah karena kurang mengenal Allah. Kalau hamba itu memiliki pandangan pemahaman yang baik, tentu dia akan mengetahui bahwa qada qadar itu mengandung kebaikan dan kemaslahatan yang tidak bisa dihitung. Jadi dengan adanya ini ada suatu testimoni orang soleh, orang yang arif. Beliau sampaikan aku menderita satu penyakit. Aku lebih suka kalau penyakit itu tidak hilang dariku. Dikei lara tambah gak gelem waras. Aneh ya. Jadi ana wong ku dikei lara, gak iso tangi, gak iso lungguh. Udunen gegere, udun iku gak enak to. Penyakitnya gak sepiro. Tapi rasane gak karuan. Adik jenenge udun iku nek manggon iku ngawur kadang-kadang ning selangkangan. Alah ya ora iso lapo-lapo cah. Nang kelek. Kayak dires. Ya Allah si jenenge udun iku. Mulane ana wong kok ngawur terus gawe resek celuk ae udun. Udun. Ya Allah. Lah kok ana wong ngene iki. Aku ki lara. Jadi lara ku iki wancet ngene, gak waras-waras. Soweneng. Turu. Gak iso lungguh. Sampai nguyung ngising ning nggon lah, dikei bolongan. Ngono ku larane ora kok setahun rong tahun cah. Sampai 30 tahun gajal. Makanya kadang-kadang gak sabar-sabar ngene iki ya ta. Sing lara ora mati-mati, sing nunggoki cepet mati. Kasus kalah sabar. Kalah. Sing nunggoki malah cepet mati. Piye ngono sing lara meneng ae, sing nunggoki mumet ae. Ben minggu mumet golek utangan gene bosobat, golek utangan gene sing lara meneng ae. Lara kabeh. Ya Allah. Muga-muga keluargaku sampeyan gak seger waras. Mergo nek sampe anak iku lara, sing paling lara iku wong tuwa. Luwih lara tinimbang sing ngrasakno lara.
Oh iya. Tahu jenenge bocah iki kena apa demam berdarah zaman semono. Terus saiki jajal demam berdarah pas wae Covid gak ya medeni wong. Lah, tanda tangan kok. Eh? Bungkus paketan ngono ae. Ya Allah, ya Allah. Ya lewara tenan kok. Sing wis tau ngrasakne. Ya iki ana waline Gusti Allah iku dikeki lara iku malah aras-arasen waras. Ngono ku sampe 30 tahun. Gak iso tangi nguyong sing lingkun. Ya ndelok apike sing lara iku mau angger sing nyambang iku do nangis. Nah, siji dina dulure iku nyambangi. Jenenge Umar. Sampeyan Umar. Umar iku nyambangi. Nyambangi ndelok kakake sing kaya ngono. Dekne ngelingi perjuangane kakake ngentas awake sampai iso kuliah sampai dadi wong sukses. Orang yang dianggap pahlawan. Ya Allah. Nangis. Piye jawabe kakake? Dik, ra usah nangis. Kowe nangis ya apik ae menungso, lumrah nangis aku. Tapi nangismu iku ora kon dadekno aku terus waras. Nek kowe nangis tambah aku sedih. Berarti aku gak iso nyenengno wong. Wali kok. Jajal sampe pas lorong. Gak usah nangis. Menangismu itu gak membuat diriku menjadi sembuh. Kira-kira sing sampeyan terus kira-kira pejabat preketek ditiliki kok apa gak nangis aku tambah sedih kok gak iso nyenengno awakmu kok malah dadi nyedhekno awakmu. Janganlah diriku itu menjadi beban dirimu. Terima kasih atas bela sungkawanya. Wow. Awakmu tak kandhani ya, iki rahasia. Jarene wali. Aja critakno sapa-sapa. Awakmu tok. Awakmu tak percaya. Tujuanku ora apa-apa ben awakmu seneng. Ngene ya, Dik. Nalika aku iki lara kaya ngene iki mau. Ya ta. Wong ki nyawang awakku iku ngesakno. Tapi sajane atiku iku bunga banget. Mergo saben dina para nabi, para wali, para malaikat iku niliki aku. Menghibur aku, menenteramkan diriku. Mulane aku njaluk ning ngene Gusti Allah wis gak usah waras gak apa-apa Gusti. Mergo apa? Dengan sakit yang saya derita ini atiku ayem. Iya Mas, sampeyan mikire ngono. Ya sing golekno utangan. Ya ora ada ditebusno obat go mulai ae. Dijamuni kunir madu endok ngono ae gak ragat. Golek infus gak ono, golek tegan diselang. Wah, angel. Ya Allah. Mergo wong mukmin niku nalika lara, Dik. Apa sing dadi kebiasaan ibadah sing dilakoni nalika waras?
iku dene nalika lara tetep dikei ganjaran kaya dene nglakoni dekne ibadahe sing biasa dilakoni. Mulane awakmu dikei waras karo Gusti Allah ya ngakeh-ngakeh ngamal sing awakmu senengi, mbok maca selawat, mbok ndres Quran, mbok wiritan, mbok. Mergo Gusti Allah sing kei lara sehingga awakmu ki prei. Nah, preimu ku dianggep apa jenenge kebijakan pabrik. Tetep awakmu oleh santunan ngono lho maksude. Nah lek preimu iku mergo awakmu karepmu dhewe. Awakmu minggat ya pabrik gak tanggung jawab. Sing kei lara iki Gusti Allah, aku dikokon leren. Ya tetep oleh tunjangan. Ojo dianggap karyawan kok. Ngono. Nah, terus gak suwe ndarahe mati. Mergo apa? Wis kadung kebuka, kebongkar rahasiane. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nah, nek sakapane ngene iki terus kira-kira sampean iku milih ndi? Milih waras apa milih lara? Angen-angenen dhewe. Wis mbok gak ila-ila. Rabbi fa'na bi barakatim wa dinal husna bi hurmatim wa amitna fi tariqatim wa muafati minal fitani. Kiranya itu saudaraku yang biasa saya sampaikan. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.